Bismillahirrahmanirrahim. Wa auhayna ila Musa an asri fi ibadi innakum muttaba'un. Fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin. Inna haula'i la syirzimatun qalilun. Wa innahum lana laghaizuna wa inna la jami'un hadirun. Wa auhayna lan paring wahyu ingsun paring kita ingsun ila Musa maring Musa. Ba'da sini nasa usai pirang-pirang tahun urip teng Mesir aqamaha. Jumeneng sapa Musa ing Mesir utawa aqamaha jumeneng sapa Musa ing sinin utawa ing Mesir benahu antarane Bani Israil lan kaum Kipti yakuhum bi ayatillah. Ajak-ajak sapa Musa ing kaum Kipti kaum Fir'aun Kiptiah bi ayatillah lan pira-pira ayat Allah ilal haqqi maring hak ngakoni Allah. Falam yazidu mongko ora tambah sapa kaum Firaun illa utuwan kecuali dadi duraka, dadi kedua, dadi duraka utuwan. Allah paring wahyu ning Musa an asri fi ibadi. An ing sedene kelakuan asri mbok ya mlaku dalu sira. Asri mlaku dalu sira fi ibadi lan go pira-pira kawula ingsun Bani Israil tegese Bani Israil. Wa fi qira'atin bi kasrin nun wa wasbi hamzati asri. Wa auhayna ila Musa anisri, bukan an asri tapi anisri. Min saro sangka lafaz saro, yaiku lughatun tegese siji lughat min asra sani asra. Asir tegese lumaku sira bihim kelawan Bani Israil lan ing dalem bengi ilal bahri maring laut. Yang sakniki darani laut merah. Innakum muttaqun. Saat temui sira kabeh mutaqauna bakal den kejar sira kabeh. Ya tabiu tegese bakal ngejar kum ing sira kabeh sapa Firaun wa junudulan pasukan Firaun. Faya dijuna mongko padha masuk sapa Firaun wa qaum al-bahra akum ana ing sak ngisore sira kabeh utawa sak ngurine sira kabeh al-bahra ing segara. Fa anjakum mongko nyelametna sapa wa kum sira kabeh wa akhraqahum. Lan nenggelamna sapa wa kum ing Firaun wa qaumahum. Farsalam ngongkon sapa Firaun hina ukhbiro. Nalikane den kabari sapa Firaun biserihim kelaman lumakune Bani Israil fil madaini. Ing dalem pira-pira kota kila den ucapno. Kana ana iku lahu iku farsala Firaun fil madaini hasirin. Kana ana iku lahu kedhi Firaun ku alf Madinah den apa 1000 kota. Wasna asyara lan rolas sapane alfa qaryatin. Jadi dia membawai 1000 kota berarti 22.000 sitar. Hasirina hale wong sing ngumpulna kabeh jami'ina sing ngumpulna kabeh aljasa ing pasukan. Qailan hale wong sing ngucap inna haula ila syirdimat. Inna haula sak temene mengkono-mengkono kabeh. Ya kabeh balane Musa ne. La syirdimat ning kene kelompok Thaifatun ing kelompok qalilun akang sithik. Kila den ucapno kanu ana sapa balane Nabi Musa wis sitami ati alfun. Sajane ya kata 600.000 wasabina alfan 70.000. Wa mungkot dimatu jesi sapumi ati alfin. Sekitar 700.000. Tapi fakol lagu mongko nganggep sepele sapa Firaun to nganggep sithik sapa Firaun belum engkau Musa. Binadori klan ningali ila kasroti jesi maring akiye pasukane Firaun. Wa innahum lan sak temene Musa wa qaumahu lana maring kita utawa innahum wa inna Bani Israil lana maring kita lago ibuna yektine bikin emosi kabeh, bikin muring-muring kabeh. Wong-wong kelakuane yo ndadekno aku emosi jare Firaun. Fa inuna tegese nglakoni kabeh mak ing perkara. Ya ghizuna kang iso nambahi emosi apa mana ing kita. Wa inna lan sak temene kita ula jami'un yektine kelompok hadiruna kang napa waspada kabeh mutayiduna tegese siap-siap kabeh sikira atin hadiruna tegese wong sing waspada kabeh mustaiduna tur persediaan kabeh maksudnya on time berpikir nglawan Musa qala dawu sapa wa taala fa akhrajnahu min jannatin wa fa akhrajna mung kangetono ingsun gum ing Firaun wa qaumahu min Misra sanging Mesir liyal haku supaya nyusul sapa Firaun wa qaumuhu Musa ing Musa wa qaumuhu lan kaum Musa min jannatin sanging pira-pira perkebunan atau pira-pira tanaman sing apik. Basatina tegese pira-pira perkebunan kanat kang ana basatin ala jani bayina iki ing atase sisi lorone Nil utawa dua sisine sungai Nil. Wa uyunan pira-pira mata air anhare tegese pira-pira sungai jariatin kang mini. Fituri ing dalam pira-pira omah minanaili sanging
Wa kunusunan pira-pira dunya amarin tegese dunya goyoten kang ketok mladati sanging mas wa fidati lan sawaba. Wa sumiyat lan jenarane apa amalu fir'aun darani kunuzan ing pira-pira kunus. Ing dunya simpenan mergo li annahu kan sak temne fir'aun ulam yo ati kurang iki sapa fir'aun hak Allah ing hak Allah taala nya sanging mal. Wa maqamen nang tempat dari kang terhormat masjidin tegese panggonan hasanin kang bagus. Lil umaroi kedhe pira-pira pemimpin wal wuzara pira-pira menteri. Fir'aun itu mulai tenan mas di kopung menteri yahufuhu ngeliputi utawa napa cara wong Jawa niku apa jenenge ngelilingi ing Fir'aun sapa atba'u pira-pira pengikut Fir'aun. Fir'aun mulai tenan kada jika kamu kono kabeh ikhrajina tegese oleh misir insun kama wasna kala ini fati kita kada dik wa urusna halan maris ingsun ha ing jannat sak kabeh uyun sak terse semua fasilitas Fir'aun tak milikno tak warisno Bani Israil ing Bani Israil. Manane ini nggih kula bali matur apa turunane Nabi Yakub. Ba'da ikrati Fir'aun sause tenggelame Fir'aun wa qaumi lan kaum Fir'aun. Fasbahu mongko nututi sapa Fir'aun wa qaumuhum ing Musa wa qaumi lahikuhum. Tegese nyusuli sapa Fir'aun lan sabalane ing Musa sabalane. Soale rujuk wis angger sing ngejar ya Fir'aun sak balane dikejar Musa. Wa aku walik-walik. Wa ad-dhamir fi dhamir wa malam ya fi dhamir fa laysa lahu nabu. Dhamir wa dhamir ning ati, ora duwe ati ora duwe napa. Kula gadah sanad saking guru-guru kula. Terus Mbah Mun niku murid Mbah Karim. Mbah Karim Lirboyo berdiri pondok Lirboyo. Enak maknane iku gua utawi mengkono iku lagu gedhe mengkono. Kowe ra gelem. Ya sampeyan wae ya te mengkono iku lagu gedhe mengkono wae kowe mengkono. Lah murid sing alim-alim kados Mbah Mun nak pun alim saking abahe ning sareng. Karepe do gremeng. Mergo mendomer men mengkono. Wa te mengkono lagu gedhe mengkono cek lumayan. Nah kiai fikih ngene mazkur berkah rujuk. Bahwa temat kur sampai darah ini kiai nopo mazkur. Terus termasuk keramatnya Bakarim nonton itu. Bakarim nak ngaji. Itu semua tadi. Tapi muridnya alim-alim. Padahal ya nak ngaji mengkono itu mengkono. Sesuai apa terus kita kiai jadab dulu sesuai itu. Awan tak rujuk nopo mengkono tambah apa? Mungkin itu jelas saya paham malah mengkono malah apa. Jadi alasannya itu domir fit domir. Jadi domir itu domir ning ati sing ora ora domir ranti ati. Pancen santos saniki dadi masalah. Kula sebagai peneliti kitab niku pancen domir iku kasus iku mulai dhisik sampai kiamat. Ya, mergo toriko yo ana sing toriko domir. Mergo wong iso nyebut Allah iku yo ana mlete. Mergo lafaz wong kok wani nyebut. Jadi ana toriko nyebut Allah ora wani tapi wani nyebut domir. Ayo. Ko alasane fa usyribat makna domir syar'i. Terus nyebut Allah ora kuat. Kuate nyebut domir syar'i. Ana toriko sing niku mergo fa'lam annahu la ilaha illallah. La dene ratok la ilaha illallah. Jenenge toriko domir napa? Sa. Iku jarine paling dhuwur. Ana toriko wiridan kuwanter hu. Lah sing ora paham iku malah protes. Ha hu. Iku wis kelas berat niku dadi. Lanjut pangeran yo seni. Ora ana lafaz tauhid disebut kecuali di mukadimah domir syar'i. Sing paling populer teng wiridan la ilaha illallah kan fa'lam annahu ya domir syar'i. Saiki surat qul huwa sik kan qul huwa. Utai Allah iku ya huwa ya Allah. Terus huwa sing isine Allah ditafsiri Allahus somad. Dadi nak kowe muni Allah somad kok ora ngifati lam yalid wa lam yulad. Kemudian lam yalid walam yulad ternyifati walam yakul lahu kufuwan ahad. Tapi nak domir iku domir sing ditafsiri kabeh jumlah sause domir. Jadi kena menihu malah wis nglebokno Allahus somad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Lan ana toriko dakik terus oleh muni mergo mlebu kabeh. Ora ngene apa? Mlebu kabeh. Jadi kena nyifati Allahus somad tak nyifati lam yalid walam yulad. Jadi sakire
Sesuai murid-muridnya serafah masalah usulnya, aku. Sing melok toreko ngomong sing utange akeh ngene iki. Ora karo-karo. Ora toreko tok masuk sing ngaji ngene iki bareng. Manjen ngaji itu bagian dari hiburan saya. Tapi ya apik. Kalau malaikat sing drengani ngaji kados ngaten iki, Allah tersinggung terus wonten majlisul ilmi. Sanad saya sampai Rasulullah itu majlisul ilmi itu majlisul halal wal haram. Majelis yang di situ membicarakan hukumnya Allah halal haram. Tapi kalau majelis ilmu cara tarekat kan sanatnya kan wiridan tok. Kalau sanatnya ahli ilmi kayak saya ini majlisul ilmi ya majelis yang membicarakan halal haram. Jadi kata sekolah, bakas sekolah, bakas idam macam-macam. Walhasil Allah itu ngendikan majelis itu yang saya banggakan di langit, dawuh pangeran. Kok malaikat niku ya ono rambutu. Malaikat ditakoki pangeran, cara kowe wong paling top iso makhlukku paling top. Nggih kula Gusti kita karena kita ini malaikat. Yusyahidunaka kita bersaksi melihat engkau. Hebatnya ning terus dari pangeran, ya wajar ae kowe hormat mbek aku wong napa? Kowe roh aku. Kowe iman mbek aku ya wajar kowe ning pinggirku. Aneh ya menungso. Wong ora roh aku kok iman mbek aku. Wong ora roh aku kok njaluk aku. Iku tok tenan. Nah kowe adune wong roh aku terus wedi wong pancen roh. Lane kira usah kepen muka syafa. Paham ya mergo ora roh iku dadi luwih hebat. Oh, jadi kowe kudu bangga. Roh iku kudu bangga. Sama tak kok. Lah mereka kumpul-kumpul njaluk apa nyuwun swarga Gusti. Roh swarga iki do boten roh le wong kok hebat ngono ora roh kok percaya. Wong malaikat itu kalah terus. Mulane saiki malaikat mbek manusa hebat iki. Hebat manusa. Mergo malaikat imani dianggap normal mergo roh swarga. Tapi manusa ora roh swarga neraka. Iman percaya nek ono. Kan masalahe roh nek ono tapi ora iso mlebu iku perkara. Mulane ya sampeyan mlebu barang iki. Ya jodolan mlebu tenan. Paham ya terus ana tarekah pemirsaan mergo nak pemirsaan tarife pemirsaan iki ngaten cara nahwu cara KBR mula. Ad-dhamir al-mufassar bi jumlatin ba'dahu. Jadi dhamir sing penjelasannya setelah jumlah apa dengan jumlah setelahnya. Jadi misalnya kul ngucap sira Muhammad huwa utawi sya'an, huwa utawi sya'an. Ya sesuk huwa iku apa isine? Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Jadi fa'lam annahu hu iku sapa la ilaha illallah. Nah, terus artinya domir saat ini kandungan maknanya lebih padat ketimbang nyebut Allahus samad lam yalid wa lam yulad. Akhirana tarekah domir napa? Sa'an hahu ini. Mana jari Syaikhul Qadir Jilani lafaz Allah lafaz paling unik mergo diprotol alife. Lafaz Allah sampean protol alife nak sampean coba no harokatan wong Arab ora ono harokat. Allah rasa harokat. Protol alife ning Arab ora dadi lillah. Protol meneh lame ora dadi lahu. Paham ya? Ya tulisan Arab ya. Allah kan pertama alif lam. Lane jarane lamul jalalah. Sampean protol alife dadi napa? Lillah. Protol lame malih lahu. Protol lame meneh hu. Jadi bolak-balik ini. Terus akhirnya baku ini. Ya gue oleh nggak tahu kalau nak sarap, saya sukses ngaji wae usahaus. Nah kulo ya oleh wae kulo roh. Tapi kulo ora oleh nggak tahu reko, buat tenang saja. Malah repot kabeh nek ana sing mulang halal haram kabeh mulang apa? Mulang apa? Mohon kulo tak terus ceritane Nabi Musa. Saat dunia itu termasuk saat ini tengah Amerika itu wonten miniatur kapal Nabi Nuh. Kalau miniatur kapal yang sinten Nabi Nuh itu damel 300 meter. Jadi macam-macam lah dengan sekian versi yang ada di Taurat di Injil. Begitu juga bayangan kaum Sodom. Terus macam-macam. Intinya itu di dunia ini meskipun ada Amerika, ada PBB macam-macam, orang itu tidak bisa meninggalkan diskusi agama. Jadi sampai kiamat, iku wong tetap sing diperbandingkan Nabi Muhammad sampai Nabi sinten Musa. Ambek Nabi Isa. Karena tren dunia meskipun sekuler liberal tetap figur utama itu para nabi. Mulane ngendikane Irsyadus Sari,
sing nyarai kitab Bukhari. At-ta'til akbahu minasyirki. Orang komunis itu lebih buruk ketimbang orang musyrik. Itu rumah fatwa aku. Orang musyrik atau orang Yahudi itu lebih baik ketimbang wong komunis. Mergo figur Nabi senajan toro untuk nyerempet salah. Piye-piye wong Yahudi itu figurnya sama. Orang Nasrani juga nopo sama. Sehingga kompetisi agama itu mungkin. Taruh saja misalnya Nabi yang Yahudi nganggep Nabi Musa itu hebat. Kita dari Nabi Musa hebat. Mulai ono sentimen adalah wong Yahudi darani Musa afdhalu min Muhammad. Iku mulai mari jotos-jotosan paham ya. Tapi kan ada titik sama Musa hebat. Cuma mulai perkara dari wong Yahudi darani Musa hebat, wong Islam darani Musa hebat. Mulai perkara nopo? Wong Yahudi meyakini Musa afdhalu min Muhammad. Musa itu afdhal tinimbang apa? Wong Islam darani Nabi Isa hebat, wong Nasrani darani hebat. Artinya ada titik sama, cuma hebat wong Nasrani kebablasan darani rontok anak pangeran. Paham ya? Wong Islam darani Nabi. Sehingga menurut penelitian sampai kiamat pun Islam bisa berkembang di Eropa. Teng Inggris ini Muslim gak ada, teng Paris gak ada, teng Belgia gak ada, teng Amerika gak ada. Tapi Islam tertua niku sahabat itu moro Cina. Cina nganti saat ini Islam itu tidak signifikan. Padahal penyebaran Islam teng Cina zaman sinten sahabat. Mergo napa Cina niku komunis. Angel adol Islam ning wong komunis. Ditawani Musa ya ora kenal. Tawani Nabi Muhammad ya ora kenal. Pangeran sing di dunya iku. Nak nawani Nasrani jek gampang. Corong Nasrani promosi ku agama paling ruwet ku Islam. Wis kiai wis saleh ben di swarga jek disolati jenazah, kurang marem ditahlili. Jek ditangisi kuwatir suul khotimah. Padahal promosinya agama Nasrani. Yang paling fasik sudah tenang bersama Bapak di surga. Ora usah didongakno, ora usah ditahlili, langsung. Lho cara curang-curangan iki enak melok Kristen lho. Swargane jaminan melok bapake. Wong Islam paling soleh nak mati jadi dongakno, jadi salati. Ngenyak bisa nang dongakno. Kiai lah oleh ndonga. Mulane kula mau sampeyan mati disolati rogen mesti ngenyak. Mergo nak nyolati terus Allahumma in kana muhsinan fasid fi ihsani wa in kana musian fatajawasan kan ngenyak. Gusti niki nak saya jadi dengan tanpa dikesayangan nak elek. Dadi dekne dhewe mamang mbek gurune kabeh ta elek. Ora kurang ajar. Bocah kriting elek dongan. Wes ngono jadi ditanisi sebagian umat Islam percaya tanggil. Bariku jadi ditangisi kuwatir nasuul. Padahal wis kiai wis ulama. Wong Kristen paling berdua angger mati sudah tenang bersama Bapak. Penak. Pol penak. Tapi masalah itu kan artinya tetap nyebut swarga, nyebut Allah. Meskipun mereka muni Allah, pokoknya nyebut. Artinya kalau titik diskusi, figur-figurnya itu sama. Bayangkan nak wong komun. Iki eling-eling. Mulane Islam iso berkembang teng Amerika. Kula nu diceritani ulama-ulama. Riyen Syekh Kabani teng Yusuf. Niku di Pulau Soro yang Amerika. Niku riyen tesih nyuwun ijazah Said Muhammad bin Alawi ta Mekah. Cek kami. Sakniki niku ndamel toriko Naksabandiyah teng Yusuf niku ribuan. Niku wiridan juga teng Yusuf. Iki wong udo-udo kono wiridan toriko napa? Naksabandiyah gak kondang baru. Lha itu tiap Ramadan dibuka oleh Barack Obama. Era Bush mau sering diundang. Kalau Amerika kerusuhan bicara bukan Bush Obama. Gak keramat. Ini semua perlu pengeran bersama. Uni Soviet runtuh saat ini jadi Uzbek macam-macam. Saat ini kita Inggris, yang orang Islam itu imigran. Saya ini yang klub Manchester City, orang Islam. Rian orang sholat ya, mau pemain sholat ya. Saya ini tidak ada masjid. Bisa orang muadzin yang kau paham. Saat ini orang Manchester City itu nonton masjid. Masih duit Sulaiman Al-Fahri. Tapi Islam tidak bisa berkembang di Cina. Kalau gak ada konco dolan teng Cina nangis tenang. Padahal Islam di Cina itu luas kan. Wonten mau provinsi Tingting nopo-nopo niku wonten Muslim tapi minoritas. Karena komunis. Angel nerangno
Islam tentu wong kok. Wong Allah gak wibawa. Pemenang terima nabi. Amalani sing disebut alif lam mim ghulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di waladihim sayahlikun fi bitina wa sinin billahi amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yakhrahul mu'min. Kene-kene. Mane kanca-kanca sing sibuk ora politik dunia itu durung. Meskipun orang tenan tapi gitu. Dados riyen zaman Nabi teng Mekah niku minoritas. Eling-eling Nabi teng Mekah napa? Minoritas. Kekuatan besar dunia itu Persia sama napa? Romawi. Romawi niku Kristen, Nasrani. Yo Kristen salah, ora Kristen bener, yo Kristen tenan, Kristen salah, Nasrani. Persia itu Majusi. Majusi itu semacam komunis. Nabi Muhammad memaklumatkan diri bahwa beliau punya kitab samawi, yaitu Al-Qur'anul Karim. Walhasil Nabi Muhammad dicap termasuk ahli kitab, orang yang percaya anane kitab sangka napa langit. Rungokno tenan. Bareng Romawi mbek Persia perang menang Persia. Menang Persia, Persia sakniki daerah Iran. Bareng menang Persia tiang-tiang kafir jahiliyah ngenyek Muhammad, ya Muhammad delok, balamu kalah. Dadi nek darani Nasrani iku balamu kalah. Padahal Nabi Nasrani ora cocok, wong Nasrani Trinitas Nabi tahu tauhid. Tapi istilahnya pas iku delok mat balam kalah. Wah, kanjeng Nabi susah pol. Mergo Romawi kalah ben apa? Persia. Barang susah Nabi Muhammad didhawuhi malaikat Jibril sok mben niku mat fi bid isinin. Dadi ghulibatir rum wong Rom iku kalah fi napa ghulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sahih. Walhasil dikandani pangeran nak sok ben Romawi ku menang fi bid napa sinin. Kira-kira iku ya tahunan. Lari yang totoan iku oleh. Ane kadang nganti saiki santai-santai ana sing tombo SDSB, Bang. Riyen Abu Bakar ya nate totoan. Mulane nak wong alim wis menengae nang totoan. Wis muni haram tapi menengah. Wong kula nek kanca santri riyen mondok perkarane dekne tombo SDSB menang terus diusir bapake. Bareng ya anak kiai, tapi baru kae diusir terus mondok nek mergo duwe entek sing kono SDSB. Lah kula nate ditakoki ya rodok santri ya tau ngaji. Kerja ning Malaysia melarat terus tombok togel. Lah syaratnya ning kono nak tombok kudu ngaku non muslim. Walhasil dene darurat tombok. Gantuk. Sing ditakokno kula getune sitok, Gus. Syaratnya tuku judi ning Malaysia kudu ngaku non muslim niku kula pun murtad dereng. Saiki amen nangis men takok aku ngono. Lah kowe pas iku piye to? Kupen tombok iku syaratnya kudu ngaku non muslim. Hukumnya piye? Nah, aku kiai ora usah ngukumi kok ngenteni pangeran kok nek ning kowe mlebu neraka berarti ya kowe non muslim. Iku wilayahe pangeran, iku ora wilayah kuwi wilayah wong. Walhasil Abu Bakar itu totoan mbek tiyang kafir. Saya pastikan segamane totoane anggap ae 50 unta. Mbok 100 unta kayak 100 sak sing bulat, 100 unta. Engko wong Romawi menang sakwise 6 tahun. Abu Bakar matur kanjeng Nabi bareng dinteni 6 tahun wong Romawi urung menang. Abu Bakar kudune kan bayar unta 100, matur kanjeng Nabi. Ya Rasulullah sebuti ini mun kula entasi kemboten menang. Kowe totoan pirang tahun 6 tahun. Keliru kowe. Zid fil ajal wa zid fil qimar. Wis totoan tingkatno ajale ditambah. Abu Bakar marani. Wis gak sida 100 unta, totoane 200 unta. Tapi aja 6 tahun, 8 tahun tak sangat. Pokoke diudakno napa? Jare wong kafir oke, gak masalah. Diudakno. Nah, kelirune Abu Bakar iku natekno bid'un iku permanen 6 padahal bid'un iku angka antara 3 sampai 9. Nah, mulane ana wong kok sithik-sithik muni sunah Rasul keliru pangerane senengane nggih tebak-tebakan. Nek muni 6 ayo kenek ta muni 9 lek muni fi bid'i sini kisaran bid'un iku. Kalau kita jadi nabi model LSM nggak jelas Gusti ngendikan kok kisaran. Berarti pangeran ngono, pangeran seneng ya tebak-tebakan fi bid'i kisaran yo kisaran. Walhasil akhirnya Abu Bakar menang totoan, zaman itu totoan dereng haram. Duit ini terus digunakan apa ora roh. Kalau coba takok mbok terus-terusno terus akhirnya menang terus. Ya saya coba takok. Mulane ulama sing alim-alim kados Basim Asari bahwa hafaz kuwo.
Nak kon kancanan wong Nasrani ambek wong Yahudi ku luwih seneng timbang kancanan wong PKI. Mulane kira iso berharap ulama sing alim luwih ngepro Cina tinimbang Amerika iku ora iso. Mereka ndak tahu politik. Kowe ora iso mokso ulama dihitung-hitungan politik, geopolitik sekarang Cina lebih kuat ekonominya ngene-ngene timbang ora iso ulama iku perhitungane piye-piye ahli kitab luwih lumayan tinimbang komunis. Saya delok cloning di Amerika itu dilarang oleh lembaga resmi. Apalagi cloning manusia. Kondom didaur ulang dilarang. Tapi ning Cina kondom biasa didaur ulang. Mergo ora ono najis, ora ono Yesus, ora ono pangeran, gak ono sing diwedeni. Bahkan tinja itu di Cina itu diolah jadi makanan, enggak ada beban, enggak ada agama. Wong Kristen cek wedi Yesus. Wong Nasrani cek wedi Nabi Musa. Lah wong komunis wedi sapa? Coba sekarang kondom diolah jadi aksesoris perempuan itu di Cina apa di Amerika? Di Cina. Karena nggak ada agama. Mulanya dari Fathul Bari, kalau Quran mengkritik Yahudi dan Nasrani, itu bukan berarti tidak mengkritik komunis. Karena at-ta'til akbahu minasyirki, menghilangkan semua itu tetap lebih buruk ketimbang syirik. Piye-piye wong Kristen darani pangeran telu, kan tetap ono Allah. Cara mbok takoki, lah jagone sapa antarane telu? Tetep muni Allah. Tuhan Bapa, Tuhan Anak, dan Yesus takoki. Jagone sapa paling kondang? Kira-kira jawab iso. Allah. Lah nek wong komunis dalam nyebut apa wae wis ra ditampa kan? Luwe angel kemarin nerang wong komunis itu luwe. Lha iku sirine kenapa agama ora iso berkembang ning Cina padahal Islam lebih tua sekali Islam ke Cina. Zaman sinten? Sahabat. Mulane kan Nabi susah Romawi sa. Terus wayo ma idhi yafrahul mukminun nak Romawi wis menang, ngalahno Persia. Iku wong mukmin itu seneng. Jadi kalau suwon kanca-kanca sing ngaji itu mriki kudu siap ngaji ngene aja bapak zuhud kepengin ngaji mau krungu nak istighfar mung swarga. Wong nak seneng Quran kudu seneng sing dibahas Quran. Iku jenenge seneng Quran. Ngaji kok pilah-pilah, bakasan iki ra cocok iki cocok biasa ngono Islam. Mulane kula niku ora cocok. Ngono tiap ngaji kok mau dalil ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Ngono terus. Lha iku Jibril ra tersinggung. Rumangsaku aku nurono 30 juz kok karek sak ayat. Mulane kula nek tiyang ngono pede. Lah apa ada bantah dina bakas tolak idah bahasane Quran. Lah kowe malah bakas sak ayat. Separuh bisa. Ala bidzikir lagi separuh. Orang oleh yang sing dibahas Quran yo kudu gelem bahas, paham ra paham. Ngaji Jalalain ini pokoknya urut. Piye-piye iku bahasane Quran. Saiki ketok bener Quran. Negara sing basise Kristen itu mungkin Islam. Jerman yang Muslim banyak. Di Inggris banyak. Di Amerika mulai sing wong kanggo sampai ora kanggo, mulai Mike Tyson sampai macam-macam. Di Italia apa? Pemain bal pinten mawon di Muslim. Mulai Zainuddin Zidane dari Zinedine apa? Zidane mulai Benzema kuat. Apa contoh sing ireng Yahya Toure wah pal kok. Sing ireng sampai sing ganteng sampai kuat. Karena enggak asing komunitas Muslim di ahli kitab itu enggak asing. Tapi kalau kita dengar pemain Cina Muslim, kangelan. Kangelan. Sebab itu susah Kanjeng Nabi nak sing nguasai dunia niku tiyang Persia, senenge sing nguasai Romawi. Lah saiki wong-wong udah rapati iso ngaji. Dia kok dukung Amerika ki opo Amerika negara kafir. Lah ngaji ku ge apa sing dukung Amerika ku yo sapa? Maksudnya wong Islam ora bakal seneng Amerika tapi nak bandingane komunis iku cara teori ulama luwih mihak. Napa non napa komo? Ora kok benerno kafire mboten yo ora bakal to wong Islam kok benerno kafire wong napa? Kafir. Tapi ono lumayan. Nah, terus ketika Mbah Hasyim niku nyuwun istikharah kalian wonten santri sing dikagem istikharah. Indonesia itu merdekane kapan? Delalah teng istikharah itu dijawab angge ayat iku wau. Nggih, alif lam mim napa ghulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sahilun fi fitisinin lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'minun. Pas Romawi menang meneh ngalahno Persia wong mukmin seneng. Akhirnya antar ulama itu takok, istikharah iku maknane piye? Pokoke maknane ngene, Mbah.
Romawi ku ngalahno Persia. Wong Islam ora melok ngalahno wong isih lemah ning Mekah, tapi melok jengben Indonesia nggih ngoten. Diserang Jepang, wong Islam ora melok, wong Indonesia ora melok menangno tapi melok seneng. Sendelala kersane pangeran. Sekutu ngebom Hiroshima mbek Nagasaki. Walhasil Jepang akhirnya mulai. Jepang mulai ora krana kalah mbek Indonesia, krana negarane napa dibom. Lha iku padha mbek sing dialami Kanjeng Nabi, wong Romawi menang ngalahno Persia, sing melok seneng wong Islam. Akhirnya wong kafir-kafir jahiliyah masuk Islam gara-gara pikirane ternyata wong sing dipandu langit itu luwih menangan timbang sing tanpa dipandu langit. Nah, ini pentingnya. Kesimpulannya artinya anak wong Nasrani piye-piye kan ana kitabe. Ana kitab suci ne rupa-rupane Injil. Ternyata wong sing dipandu kitab luwih menang tinimbang sing ora dipandu kitab. Wah, anak ngono Muhammad di masa depan piye-piye Muhammad duwe kitab. Akhirnya wong kafir akeh sing masuk Islam. Nah, disebut wa yauma idzi yafrahul mu'min. Jadi kita kudu roh tema-tema. Oh, zaman bakas semua Amerika, kudu disenengi Inggris. Iki ra perkara Amerika, ulama iku ora Amerika, ora Inggris, roh iku ngono iku ahli kita. Mulane wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Wong nak debat mbek wong komunis oleh keren, tapi nak debat ambek ahli kitab kon rondo ahsan. Perkarane ana benere, ora bener kabeh tapi ana bener. Mulane Kanjeng Nabi dawuh la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Kowe aja muni yo ya aja muni. Oh. Kena muni yo kadang Taurate wis dirubah, Injile wis dirubah. Tapi nak kowe muni ora terus misalnya mereka percaya swarga kowe percaya. Mereka percaya anane Allah kowe percaya. Mereka nakohno Musa kowe ya nakohno Musa. Mulane dawuh Nabi ya la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Dadi ngadepi ahli kitab ya aja muni iya ya aja muni ora. Nek bahasane Quran apa wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Paham ya dadi kudu. Mulane tema-tema ini sama. Kula delok Nabi Musa kok tenggene putih teng Palestina dihormati. Nabi Ibrahim dihormati, mboten dihormati biasa saja misalnya Nabi Ibrahim makome teng RRC. Perasaan yang Yahudi Nabi Ibrahim itu bapak kita harus kita hormati. Mulane Nabi Ibrahim ning Israel, ning Hebron itu dihormati. Ya dijogo buat tentara Israel iki ya mbahku. Jajal misalnya didapok ning Cina. Nabi ku apa? Mengko nate jagungan non muslim. Ketika kamu sedek aku nabi, menurut Anda sedek aku nabi gimana? Susahnya apa toh Pak? Yang aku nabi ya biar, yang ndak susahnya apa? Jajal kayak ngomong wong Kristen, harus dibunuh itu Nabi itu Isa, jarung Yahudi harus dibunuh Nabi itu Musa, jarung Islam Nabi Muhammad itu terakhir Nabi, jadi nggak mungkin ada Nabi lain. Takono wong komunis, susahnya apa? Karena ndak duwe tema, gak duwe. Lah saiki wong Islam udah bodho ngaji ngene iki gak gelem. Padahal itu disebut Quran, ya hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi biti sinina lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'min. Mana Amerika cek menguasai dunia Inggris, wong Islam iki ono seneng. Ora seneng lho, ono seneng. Piye-piye ahli kita. Jadi cara paus apa nyelesaikno masalah ke Vatikan, ora agak ngundang Gus Dur ya ora lega. Gak ngundang Hasyim Muzadi kan biasa mereka ketemu antar lintas beragama. Mereka sama-sama sepakat melindungi komunitas umat beragama. Jajal misalnya komunis berundang. Terus dia ini apa penyelamat nopo? Masjid ora tertarik, gereja ora tertarik, Allah ora tertarik. Allah sing pangeran ora tertarik. Piye gitu sih. Lah saiki kadang nyuwun sewu Islam-Islam sing saiki gara-gara lebih cinta LSM anti kemapanan, kepengin poros dunia berubah. Kepingin sekali-kali Cina sing kuwasa. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ora duwe perhitungan ulama. Sama rasanya nyimpul berarti Gus Bak pro Amerika, goblok meneh kesimpulan kok ngono. Ulama ora ro Amerika, ora ro Inggris, ro perbanding ahli kitab bebek ora ahli kitab. Lah misalnya mbok bantah ahli kitab saiki kitab wis do dirubah. Sak dirubah-rubahe tetep ana pangeran Allah, ya ana swarga, ana neraka. Nggih mboten? Nggih mboten? Sing dirubah ya dirubah kita engkar. Wong Quran dhewe nyritakno yuharrifunal kalima amma wadihi sebagian mimbadi mawadi. Kalim itu jamak kalimat. Jadi yang dirubah itu tidak semua. Sebagian isi kitab itu dirubah. Sebagian kalim itu beberapa. Orang kok kabeh. Lah nek kabeh berarti ya dadi komunis.
Mergo ora ana Musa, ora ana Faradisa, ora ana. Nek jajal wong Itali takoki, swarga bahasa Itali nek paradis. Wong Islam muni Firdaus jamae napa? Paradis. Iya to, dermangsamu piye? Jadi wong Itali nak muni paradiso, wong Islam karek jamakno muni napa Faradis. Ya wis padha-padha. Ya suwe pancen dulu di sini misalan peminduan. Lho nggih to Bani Israil niku maknane iku auladi Yakub, uripe teng Mesir, teng Medina. Bani Israil itu dalam bahasa Quran maknane aulada sinten? Yakub. Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mergo Yahudi ku mbah-mbahe jenenge Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah sing liwat Yahuda iku anak turune jenenge Yahudi. Dadi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Wong Islam nabine Nabi Muhammad bin Ismail, wong mbah-mbahe Ismail bin Mulane wong Yahudi nu ambek Nabi Muhammad yo kangen. Yo seneng. Mulane ra cocok tapi men diteliti. Saiki yo nabi tenan gitu. Tapi kok ndekne sing nabi ora aku. Tapi nek aku niku saiki yo nabi tenan. Sampai Sidin Umar ngadepi wong Yahudi tanggane ku yo bingung. Dadi ana al-yauma akmaltu lakum dinakum wa asmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam. Sidin Umar takok wong Yahudi, cara kowe ayat iki piye? Lau nazalat alaina latakhotnahu idan. Wah, ayat kok iso ana maklumat kok pangeran nak agama iki disempurnakno. Pantese iku dadi aid. Tenang. Ayat iku turun tanggal 9 Arafah, tanggal 10 didadekno id. Dadi napa Idul Adha. Mane wong medhit wae elek-eleke wong, kunane kuno iku anggere seneng-seneng ya makan-makan. Nah, aku agama iki disempurnakno al yauma akmaltu lakum ning tanggal 9 Arafah. Terus dipestani dina 10 Idul Adha itu terus makan-makan sampai diharamno poso. Paham ya? Mergo wong Yahudi lah darane umpama diturunno ning kita ya latakhotnahu napa aidan. Ono Pak, artine ngene wong Yahudi ku gak janggal mek logika sing dialami Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jajal wong komunis. Allah sapa? Tuhan itu candu masyarakat, agama itu candu. Karena masyarakat tidak bisa menyelesaikan masalah, terus berkhayal. Karena berkhayal ada surga, ada macam-macam. Makanya agama itu candu. Pusing kowe ngadepi wong komunis, oleh nerangno konti, mbek utak senis berdua ngene. Paham ya? Jadi kayak kudu roh. Saniki wong Israel nguasai Nabi Ibrahim ya dirumat wong bae. Yusuf ya dirumat wong bae. Wong Islam yang rumat. Wong Kristen yang rumat. Cuma bedane nyeluke Yosef. Yahya diganti John. Ini semua gak ada karek sithik-sithik. Lha iya Yahya ning ijaan Latin niku John. Lho kula ndak peneliti, munjet tak sing aran wong Kristen. Niku Isa ora ning bab ain, ning bab ya. Mergo dekne nyebute Isa Yesus. Dadi Isa ning bab ya. Ora ning ain. Mergo nek ning ain nek Isa ra bahasa Arab. Dadi nek ning munjet Isa iku mlebu bab ya, mergo mualife macane iku Yesus kok ya. Paham? Yes ngono. Intine figur-figur itu masih sama. Ra ono lumayane. Lah mulane terus khase wong Islam zaman Kanjeng Nabi disebut la nufarriqu baina hadim mir rusuliku sing bedano Islam mbek Yahudi mbek Nasrani. Wong Islam ngakoni Isa yo nabi, Musa yo nabi, Ibrahim yo nabi. Wong Yahudi ekstrem darani Isa anak zina. Paham nggih? Mulane wajib dipateni. Akhirnya wong Yahudi bersepakat mateni Isa. Keyakinane wong Yahudi Isa yo mati disalib. Lah wong Nasrani keyakinane lah Isa yo mati disalib, sing mateni wong ya. Mulane saiki donya ku wis aneh. Wong Kristen yakin Isa disalib wong Yahudi, tapi wong Yahudi saiki rukun. Wis aneh tenan wong saiki aneh kabeh. Wong Islam seneng sing kuwasa Cina. Aneh meneh. Piye iki jajal? Ya tapi kira usah kaget, aneh ku tontonan, sanggep ae barang unik ngono ae. Waswa, mulane Mbah Turaihan niku gawe kalender iku yo bingung nak darani kematian Isa keyakinane dekne iku Isa diangkat ning langit. Sing dipateni iku Sibu Isa. Ane wonten ana kematian Siba Isa, mergo nek Isa ora. Mula nate ditakoki wong tukang ahli kalender.
Iki piye Gus, aku nak muni kematian Isa, keyakinanku iku Isa gak mati diangkat ning langit. Ya tulis hari kematian Isa terus dalam kurung katanya. Mergo dekne bingung. Nek ora ana katane ra keyakinane padha karo mbek napa? Kristen. Gus, aku ra murtad. Lah ya tulis ae kematian Yesus Kristus dalam kurung katanya. Nak ning kalender kudus kan Sibeh Isa ditambahin apa? Sibeh. Sebenarnya saya gue zaman anak. Nah, Islam di kelebihan la nufarriqu baina ahadin bir rusul. Kabeh rasul tak akoni Isa yo nabi, Musa yo nabi, Nabi Muhammad yo napa? Nabi, Nabi Sulaiman yo nabi. Nah, wong Yahudi nganggep Sulaiman gak nabi. King Solomon perkarane wong kok bojone akeh, kekuasaane akeh, berarti ra nabi mau napa? Raja. Mulane pas Nabi Muhammad nyebut Sulaiman minal anbiya, wong Yahudi seneng delok Muhammad. Wong kok gobloke ngono. Sulaiman kok dianggap nabi. Sulaiman iku mau raja. Quran turun wattaba'u matatlu syayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinnas syayatina kafaru yu'allimunan nasas sikhra. Terus wa ma unzila alal malakaini bi babila haruta. Wong Yahudi ku ya ana gobloke. Nabi Sulaiman itu nabi sing iso naklukno jin mbek angin. Setan pinter. Pas Sulaiman ape mati, dekne ngarang buku disisipno ning gone ngisor singgasanane Sulaiman. Ben macem. Walhasil bareng Sulaiman wis kapundhut, setan menggembuskan isu Sulaiman canggih ngene iku mergo duwe primbon. Paham ya duwe napa primbon? Wong berebut primbone Firaun delalah ning ngisor singgasanane ana primbon. Bareng diwaca dadi jimat. Mulane ana aliran sing musyrikno apa jimat iki aja gedhingi teman-teman paham iki ana asal usule tapi cara kula boyo aja muni musyrik muni nganggur ta apa ora ya kena to wong mati nabi kok barani napa musyrik muni wong nganggur ora ya kena walhasil terus disokno nang ngono Sulaiman ora nabi klenik walhasil terus dadi fahami mereka mulane Kanjeng Nabi ketika nyebut Sulaiman disalahno wong napa Yahudi terus Allah bela Nabi Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinnas syayatina kafaru yu'allimuna an-nasas sihir. Mergo primbon sihir sing aran ra Sulaiman tapi paham gitu. Dadi kudu ro sejarah ngoten-ngoten. Lah cara kula jimat kuwi aja hukumi syirik ya nganggur ngono. Mbok hukumi syirik wong maca syahadat. Wong kafir sing maca la ilaha illallah dadi mukmin kok saiki wong mukmin sing maca la ilaha illallah mbok arani kafir iku ketemu akal piro. Masa kalimat sing dadekno mukmin ya kalimat yang sama dadekno kafir. Wong jimate wong Islam ya tulisan la ilaha illallah ditekak-tekuk ngono wae terus. Tekak-tekuk kei mori terus dikalungno ngono wae. Nek ke percaya kiai ini regane larang, nek ora percaya ning pasar wis 10.000 kan ya mau ngono kok. Kok terus musyrike kondi. Kula niku dikonco tamat sarang, alim iso maca muin. Cerita kula Gus umur saya baca kalimat syahadat ndak ikhlas itu satu di imigrasi Arab Saudi. Dene ku anake Kiai Madura, dadi percaya jimat. Walhasil wedi kei jimat abae apa iku ana jarik ambek jahe, yo ora roh kok ana jarik mbek jahe hubungane apa, yo ora roh. Wong kula dhewe ra seneng jimat. Bareng tengene Jeddah ning imigrasi niku kena napa sweeping napa kena napa jeneng kontrolan ya kena napa cek. Kena razia guys. Walhasil terus dihukumi syirik. Inna hadzal balad haramu wa la yadkhuluha musyrik. Iki negara suci ora oleh musyrik mlebu. Dekne iso maca fatwa ora trimo Islam KTP iso maca mu luanya lah. Malfia ya apal temu apa to. Wareng jari iku diobong dekne kon perkangkan jari diobong malah panasen dene. Panas muni ya Allah, ya Allah. Tambah disuwaduk mbek askare. Lho, pangeran mesti Allah to. Kira kaca. Lah mesti mereka ya berpikir wong muni ya Allah iku ya berarti pangerane Jawa malah disadu. Lho, pangeranmu mesti Allah to. Lah kok perkaya jimat. Jimat itu tidak mbek askare. Bareng tidak sesuai kompromi. Sedene ngetokno ngalime ngomong bahasa Arab. Hasil kompromi. Wes ngene tengah-tengah, dia tetap mlebu Mekah tapi kudu mbok kawiti maca syahadat. Saiki kowe tak Islamno tak asyhadu. Qul asyhadu alla wa asyhadu anna
Aku iku syahadat paling ra ikhlas sepanjang hidupku. Lah iya Islam mulai bayi, bapakku kiai, mbahku kiai. Disyahadatno koyo wong lagi masuk napa? Islam. Jadi mengko jare inna hadzal balad baladu wa la yadkhaluha musyrik. Saiki fakul la ilaha akhirnya ya terpaksa la ilaha illallah. Para guys lepas ke imigrasi bisa jadi. Waktu di sana. Bariku ngamuk keluargane apa bakal dijimat. Aduh. Repot. Ya tapi ku senine dunya wis ora usah mbok jero-jero ora usah kok. Nek kadang ono kiai yo kacau terus takon. Nek cara jenengan sepundi Gus? Ora usah mbok takon niku tontonan dunya, ora usah mbok takon. Hukum ora kudu ono hukume dhewe Allah la tasalu an asya intu bedalakum tasukum. Kowe aja gaman kabeh perkara iku mbok takokno. Demen ino nak dijawab. Misalnya wong kok takok Ruhin ngene, koyo Ruhin wong ora jelas, keluargane diuripi apa. Lha niku buka wadine wong ora usah takokno. Barang-barang sensitif ora usah takok. Jadi Allah wis pesen latas aluan asya intu bedalakum tasukum. Ki aja geman bakas perkara. Nak dibahas muk nambahi bukae wadi, bukae epe piyam. Jadi ora oleh. Mulane ngendikane Nabi halal haram ku jelas anggere Allah meneng gak ngendikan yo halal. Wa sakata nasya napa rahmatan lakum min ghairi nisanin fala tabhasu an anggere ora bakas anggap halal. Mulane cara Imam Malik takoki kewan-kewan sing aneh-aneh yang muni halal dene mau gak dibakas Allah iku halal. Lagi salam madzhab Syafi'i akhirnya bulus haram. Kadal haram. Kowe anggere bangsa sing ora priyayi iku haram dari Imam Syafi'i. Jadi Imam Malik wis tenang ae. Nah, kula mun siap-siap nggih madzhab alternatif. Mun siap-siap gara-gara mangkel kula di komunitas dokter wis kacau tenan. Ora tau ngaji roy. Pak Bak saat tanya, Gus saya tanya. Kalau ayam itu kan potensi virus, kena virus apa jenis ayam di sini? Burung. Itu yang paling aman tuh bekicot, karena gizinya bagus, nggak potensi kena flu burung. Ya flu bekicot lah. Jadi nanti itu fakih-fakih itu akan dilawan medis, karena nanti hewan yang kamu yakini halal ada masalah medis, sing cara kowe haram kowe bekicot, diyakini nggak ada masalah apa medis. Sesuai wong nanti bakas kandungan gizi bekicot gini-gini. Akhirnya ono kiai Kediri, tapi ora kiai terkenal, ketrucut ngalang napa bekicot dineng sak Kediri nganti mati wong gara-gara dineng wong akeh. Tapi sakjane yo cara kula nggih biasa, artine biasa iku pancen nek Imam Malik ora dilonggar. Ora muni kula ora muni halal yo rada longgar, anggere takoki ndekne anggere gak dibakas Quran takok diwamuk. Quran ra bakas, ora oleh takok. Lah halal tak haram. Mbah pokoke Allah meneng ae, aku ya melok meneng gitu. Wong ora bakas aku kok kono apa? Bakas. Jadi dia kudu rong, paham gitu. Terus sakniki terbukti teorine Quran bener. Islam ora iso berkembang ning daerah sing mayoritas no. Kowe sering krungu cerita kan wong pendeta biarawati masuk Islam, tapi kira tau krungu cerita kan wong komunis masuk Islam. Kangelah. Nerangane Allah dimulai kondi ku. Kang. Terus sampe sampean delok ning McGill teng kene Italia, teng Inggris. Wathah sampean delok nak acara Trans 7 pas Ramadan ku wathah tiang-tiang Argentina. Aku angger gak komunis terus sing wathah sing masuk napa? Wis. Komunis piye ngawitine? Sekolah perbandingan agama gak ono. Lho Kristen kan ono. Kayak kasus Irina itu kan dia sekolah Kristologi sampai ke Romawi. Ketika di Roma mentakok profesornya kenapa Tuhan harus 3? Ini sudah dogma lah ya meskipun dogma alasannya apa toh kok 3 kok banyak sekali. Masih ada dialek-dialek nang komunis. Agama itu candu masyarakat. Masyarakat gak berani menghadapi masalah terus berkhayal adanya Tuhan. Bar gitu wis golem ngawiti piye nerangno. Wong kok teke wis ngene iku piye. Lah mulane sejarah Irsadus Sari, jangan kira Quran ndak ngeritik komunis itu karena lebih baik ketimbang Yahudi dan Nasrani. Ndak, karena saking buruknya sehingga enggak dianggap satu perbandingan. Fatatil akbahu minasyirki. Jadi tatil itu pokoknya menghilangkan semua Tuhan, menghilangkan semua agama itu akbahu minasyirki, lebih buruk ketimbang
Ini fatatil akbahu minas. Mulane saniki keto, Nabi Musa nyatane teng Palestina di rumah wong Israel. Mergo keyakinane wong Israel iku nabi ini Ibrahim nggih di rumah. Isa nggih di rumah. Bayangno misale makome ning Cina. Kuwi iso bayangno. Wong kondome di daur napa? Ulah. Di Amerika itu penemu cloning itu orang-orang top Amerika, orang Swiss, orang mana itu? Skotlandia. Tapi mereka orang-orang Kristen. Sehingga kesulitan mau uji coba di manusia karena agamanya melarang, negara melarang, dewan gereja melarang. Sing wani jajal malah Cina, ana bank organ tubuh. Padahal dekne ra malah menemukan. Mergo ora ana masalah bagi mereka. Stok jantung terbanyak itu di Cina. Mergo wong nek ape dihukum mati dijupuk sik jantungnya. Enggak ada etika, enggak ada agama. Yesus rawati, Nabi Muhammad rawati, Nabi Musa rawati. Nah, Kristen Amerika tuh, awas enggak diakui anak Yesus, mikir. Nanti di surga sama siapa saya kan mikir. Wong kula di Pak D, pernah Pak D, misanan ibu kula di DPR RI. DPR RI tenan saka partai P3. Wonge pinter omong, pinter tenan omong barang. Niku debat nganggo logika undang-undang ku gak menang mbek wong Kristen, mbek partai Kristen. Alasan ADART gak menang. Dekne sing di luar dugaan niku akhirnya muni ngene. Kalau dari Kristen gak setuju ini, yakin aku enul yakin, sok ben padha-padha mlebu neraka. Wedi marah akhirnya setuju. Akhirnya dekne cerita, bener Quran. Jebule wong Kristen cek wedi neraka. Padahal dekne berusaha sekuler, berdebat ku alasane ku undang-undang ADART sesuai KUHP cek berusaha rasional ben gak sok Islami. Gak menang. Wes ayo undang-undang disetujui gawe ngene tapi kok mlebu neraka bareng. Wedi. Wah jangan gitu, yang mau masuk neraka siapa? Mulane masyhur yen ge maskur ge alim riyen do akrab mbek partai Kristen. Partai Kristen riyen ku zaman sedurunge merdeka akrab mbek partai nopo? Islam. Perkarane padha-padha sepakat ge undang-undang negara ini bebas paham nopo? Komunis. Saiki wong-wong udah kepengin sing kuwasa Cina mergo bosen dipimpin Amerika. Lah ulama iku aja jak mikir ngono. Ulama iku ora ro Amerika ndi pojok ndi ora. Kowe ora roh, ya ora roh, padha ora roh. Moro-rono ya ora tau. Lah lha opo mau Islam moro-rono padha di dhuwit moro kono Ka'bah ta Madinah ya kena. Aneh-aneh. Tapi wong Islam ulama ndek perhitungan piye ahli kitab lho ya apik dinimbang. Kom. Dadi eling-eling hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim sayaqibun fi bitina wa sinin billahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'minun binas rita. Mun kula terusno. Ya mulane cerita-cerita niki teng Injil nggih wonten kemenangane Nabi sinten? Musa. Teng Taurat nggih wonten kemenangane Nabi sinten? Musa. Nah, akhire wong niki rung ana malih. Wong Yahudi niku poso tanggal 10 napa? Asyur. Kanjeng Nabi pirsa kon takok sahabat. Cek takok nang Yahudi poso apa? Poso tanggal 10 alasane Yahudi yaumun najjawahu fihi Musa. Mergo dina sing Allah nyelametno Musa. Nabi Muhammad komentari sebut langsung ngendikan fasumu fa antum ahaqqu bi Musa. Wong Islam yo kudu poso, wong Islam luwih berhak ngurmati Musa. Akhirnya wong Islam nggih poso dina napa? Asyura. Terus kitab-kitab kayak Fathul Mu'in itu sing madzhabe rapati cocok. Tapi ya sampean anut wae. Maksudnya rapati cocok mergo kula ora kuat poso. Kula wingi nggih poso 10 fakot. Lagi iki teng daerah kula khotbah kuwabe. Poso niku mulai songo. Mergo nek 10 tok mirip tiyang Yahudi bar saya aku poso 10 tok. Mulane cara Fathul Mu'in kan poso iku songo mbek 10. Nek songo kadung ora niku poso mbek 11. Mergo nek 10 tok mirip. Sik kula nggih maca niku kula riyen Rais Fathul Mu'in. Tapi mulai riyen kula nek poso 10 tok. Nggih kula mau Gusti. Tetep benten Gusti poso kula mbek tiyang Yahudi yo muni ngono gaya-gayane nggih. Misale dipadakno poso nggih beda Yahudi suga-suga kula mboten pokoke pun beda lah Gusti. Soale tak kela-kela pokoke pun beda. Lah nek kepengin beda banget malah kula Yahudi poso kula mboten. Nek kepengin beda banget malah Yahudi poso kula napa? Mboten. Mulane kula masalah niku setuju Imam Syafi'i. Imam Syafi'i teng kitab Fatwa.
Wala yukrahu ifradul asyura bisom. Cara aku gak makruh. Wong poso tanggal 10 tok ora makruh. Soal kesunatan mulai sono tas 11 itu ya sunat, tapi cara aku 10 tok gak makruh. Lah kula anut niku 10 pas wis, 10 pas wis. Nah, yo nek kula sing ngakoni ora ono wani protes. Wong yo dalile kula. Poso tanggal piro, Gus? Poso. Wingi poso gak, sesuk poso gak. Serawani nek. Tapi dalile, aku gudange dalil ora dalile. Loh, justru saya itu bangga. Bangganya adalah tadi. Ketika Rasulullah pirsa wong Yahudi poso tanggal 10, nyatane Rasulullah langsung ngutus wong Islam kon poso. Masih gampang cari titik temu antara orang Islam dan orang Yahudi. Coba kalau kita ketemu orang komunis. Sampeyan tak critani, wong komunis sing critane Gus Maksum, keluarga Lirboyo cerita. Yang melakukan pelecehan seksual mbek santri-santri putri Lirboyo itu ya orang-orang komunis zaman itu. Wong komunis udarani Ki Lirboyo, Ki Kediri koyok ketua preman. Kiai itu berjuwis, santrinya disuruh kerja, dia enak-enak di rumah dapat setoran. Jadi kayak ketua preman. Itu orang-orang komunis sehingga Kiai Johari, Gus Maksum kecil itu menyaksikan aba-abanya disiksa orang-orang nopo komunis. Quran tidak pada Lirboyo. Makanya Gus Maksum kecil cita-citanya itu mau kepengen jaduk. Kasihlah jaduk, akhirnya jadi garda bangsa itu. Dia agak roh sejarah itu mau diijazah kok. Mobil Godri itu wes ngono tok. Aku iku kancane, kula niku keluarga Kiai Ro. Ibu kula niku kancane garwane Gus Maksum. Kula nggih nate wasanan teng Lirboyo dadi Ro. Artinya betapa jeleknya komunis susah ono sakrale Quran, sakrale Kiai. Mosok Kiai dipadano ketua preman. Dari tengok-tengok ning omah, anak buah kerja terus kok setoran kaya ketua preman tengok-tengok. Sampai seburuk itu mereka menganalogikan banding wong Kristen. Kalau roh dukun terkenal teng Senori, teng budi-budi kiai ngoten utamane wong di wong Filipina. Agamane yo Kristen. Mergo percaya dene kekuatan ik. Wis ora muni keramat lah cek ikhlas pokoke ana ike. Ya soal bahasane kan wong Islam darani keramat, wong Kristen darani apa? Ik. Mbok ik yo apa yo ora apa. Wong komunis ora ono. Iku ceritane kena apa Gus Maksum Johari ku seneng jaduk gara-gara beliau trauma menangi mereka melecehkan apa? Quran, melecehkan cacat budaya. Saiki wong Islam iku ora ro sejarah. Kepingine bosen Amerika atau kepingine kekuatan dunia ini apa? Kulo niku ora ro politik, ya ora kepengin. Kulo niku mau ulama nerang. Hitung-hitungane ulama pokoknya ahli kitab gak ahli kitab. Paham ya? Paham gitu. Dia coba pelintir koyo wong kulo niku boten ketua DPR kok omongane Bu kok. Ulama kok pelintir, ora pelintir pangeran mati gitu. Mana malah rada di menungso ya tak pasut ngono. Ora karo-karo. Iki urusan ilmu kok ono politik. Mulane wong ahli kitab cek disayang pangeran, dikondang-kandani ben bali ya ahlal kitab. Sampai Allah dawuh kul ya ahlal kitab cek dikandani ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Wong ahli kitab ku Allah dawuh kowe iku mestine jek nurani yang sama, punya aturan yang sama. Qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa. Ayo kita diskusi dengan satu kesepakatan bainana wa bainakum. Bahwa kamu dan kita ini pernah sepakat Allah na'budu illallah wa la nusyrika bihi syai'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dun arbabam itu. Kita masih punya titik sama. Ahli kitab ayolah kita diskusi. Kita ini punya titik kesamaan bahwa hakikatnya kita itu hanya menuhankan Allah. Karena kalau kamu menuhankan Isa, kamu pun bilang Isa itu anak Allah. Berarti jadinya Tuhan juga terlambat nunggu diwarisi bapaknya. Karena bapaknya ramati. Menyatakan Allah ramati, berarti Isa kan gak maris. Ruwet. Makanya ila kalimatin, ayolah kita sepakat. Ila kalimatin sawa'im bainana wa bainakum alla na'budu. Masih coba kalau Quran ngitopi wong komunis. Piye lan nerangno? Swarga ora percaya, neraka ora percaya, Allah ora percaya. Darani agama candu. Darani kiai ketua preman untuk setoran. Kiai ketua berjuwis sing memeras kaum buruh. Bar. Namun alhamdulillah Indonesia niku kesepakatan ini ulama-ulama mbek partai Kristen zaman niku menolak paham nopo. Jadi kayak kudu syukur piye-piye saiki iku wis rada enak. Wis diundangno. Jadi aman kira perlu dakwai wis secara legal negara komunis itu napa ter. Jadi kayak gitu. Ojo keman minter-minter macam-macam. Soale ulama itu merem kados kula ora ora donya.
Surah Ros, pokoknya mesti dibakas Allah tak bakas ngoten mawon. Kula ora dihitung-hitungan strategis. Ini gimana? Kalau poros dunia dikuasai ini terus geopolitiknya gimana? Ulama itu biadil amar percayane pangeran sing ngatur dunia wis. Tapi kalau pesen pokoknya niki amun dipintir gini ngaji. Pokoknya agama sing bener ya namung la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Cuma cara podo-podo komunitas sing mungkin ada peluang mengislamkan itu komunitas ahli nopo. Misalnya terbukti. Inggris itu perkembangan Islam luar biasa, Amerika juga luar biasa, Jerman luar biasa, di Paris luar biasa. Tapi di Cina, yang semua ahli sejarah sepakat orang Islam zaman sahabat, semua ngono wae. Ngumur di kanca kula teng Cina ngumur di anak Islam kok apartemene dikek ijo-ijo ngoten to. Dicat ijo. Wong Islam iki sakake ambek golek makanan halal kangelan. Cek gampang teng Amerika golek makanan halal. Pitik disembelih. Ning Cina, tinja wae diolah meneh didaur ulang kuwi piye bayangno. Tinja itu didaur ulang. Oh, pendeta kon mangan tikus cek mikir. Tikus. Cina tenang. Enggak lagi. Masih gampang. Orang Yahudi itu tidak makan babi. Ya masih gampang lah cari titik temunya itu masih gampang. Kalau dengan non Muslim, non Samawi, non Semitik. Nah, jadi cerita ini nunjukno cerita yang ada di Quran ini tentang Musa, tentang Yakub, Ishak ini sami dengan cerita-cerita yang ada di Taurat dan Injil sami. Buktine tiang Yahudi meringati 10 Asyura. Terus Rasulullah ngendikan wong Islam kan meringati 10 Asyura. Lah cuma ben ora mirip pas wong Islam kon poso mulai tanggal 1. Iku wae kanjeng Nabi ra sempat nglampahi. Wong ngeten lho critane teng hadis, tapi kok janget kok aku. Pun nanti sing biasa 9 10 terus nama. Ojo geman anut kula. Kula masalah perilaku mungkin bener jenengan. Cuma nek ilmune bener kula. Nek kula niku ora ilmune. Lanjut Nabi sempat ngendikan ngeten, umpama aku urip sampai tahun ngarep, la asuman natas, engko aku poso tanggal 9. Nabi rung sempat poso tanggal 9. Kabeh. Terus ulama menduga tujuannya tanggal 9 iku ben beda mek wong Yahudi. Karena tujuannya beda nak 9 kadung ora kon poso tanggal 11 wae butuhe beda. Terus wonten ulama kados kula luwih nakal meneh nak butuhe beda menisan ra poso. Nah, niku sing nek dino iki sesat nang niku. Tapi piye poso iku sunat ya wis. Kula bolak-balik poso bolak-balik. Tapi kan membuktikan bahwa bahasane bisa padha tanggal 10 itu padha-padha bakas Nabi sinten? Saiki apa mungkin wong komunis bakas tanggal napa? Kan malah rasa sambung plus kan? Lek menawa disebut wala tujadilu ahlal kitab illa billati ya ahsan. Kowe aja geman madoni ahli kitab kecuali mbek dialek sing luwih napa? Apik, luwih santun. Mergo ana kemungkinan bener. Ya tentu ana kemungkinan salah, tapi ana kemungkinan apa? Bener. Kadzalika wa awrasna bani Israil fa asba'uhum musyrikin. Falamma tara'am wa semangsane sareng lihat sapa al-jam'ani 2 kelompok. Aeroat kesini ngali sapa kulun saben-saben siji minhuma saking jam'a ini al-akhara sing liya. Kala dawuh sapa sabu Musa pira-pira penguti Musa inna lam mudrakun. Inna sak temene kita lam mudrakun naik dene kekejar kita. Barang melewayu dikejar Firaun saka Mesir pas ngadepi laut. Nah iki darane iku laut merah. Laut merah piye ora roh. Wong kura kerja delok laut merah jute rupane ya biru, mbah wong muni merah malah muni napa? Merah. Soale anut wong akeh ngono ae. Mbah merah ning ndi ora jelas. Inna sak temene kita lam mudrakun naik dene bakal den susul kita. Ayu drikuna tegese metu ina ing kita sapa jamu Firaun kelompok Firaun. Wala takotalan ora ana kemampuan mujud lan kedhe kita bi lan Firaun. Kala dawuh sapa Musa kala ora usah susah. Ayu drikuna. Jadi nabi ning dindion pede. Wah Nabi Musa iki piye kok kejar Firaun jare Nabi Musa kala wis gak apa-apa. Gak bakal Firaun iso ngejar kita. Inna ma ya rabbi. Inna ma ya sak temene sertane ingsun rabbi ana pikiran ingsun binasrihi lan pertolongane Allah. Saya di bakal nunjukno sapa ning ingsun wis tenang ae engko Allah bakal nunjukno thariqat najati ing dalan selamat. Ya tapi mergo Nabi Musa nabi cara kowe melok mriyang pisan sak kiai. Sebenake nabi kan mimpin ra usah mriyang dikawal pangeran. Lah nek kowe salam dhewe akeh wis ra mulane ra usah mimpin kados kula supaya manfaat ora usah mimpin wis. Supaya mati ngono ae sebenarnya. Supaya mlebu swarga mlebu napa? Swarga. Swarga iku gampang mesti didono kuncine miftahul jannah
La ilaha illallah. Lan kula nak ngaji teng putih-putih, agama iku ora ono apik kaya Islam. Wong kunci swarga kok didudono, miftahul jannah la ilaha illallah. Kita ora tau didudono kuncine neraka. Mane ki mlebu neraka ku alasan opo? Wong ora ora kuncine kok mbok leboni, paham? Mulane wis pinter lho, mestine kunci ora rahasia. Kita ku didudono kuncine. Ya, kecuali kowe nak menawa kuncine neraka kula mboten. Blas mboten. Mulane wong mlebu neraka iku ditakokno pangeran masalah kakum fisaq. Wong mlebu swarga ora ditakokno pangeran. Perkarane normal. Dhisik Nabi Adam ning swarga, saiki anak putune balik meneh normal. Tapi nang mlebu neraka pangeran takok, lho kowe mlebu neraka alasan apa? Wong kunci ra tak dudono kok mlebu. Mulane mestine manusa luwih gampang mlebu swarga timbang mlebu neraka. Mun yakin mawon, kowe yakin Gusti kowe yakin mlebu neraka luwih angel timbang mlebu swarga. Mergo swarga mun jenengan dudono kuncine la ilaha illallah. Ana jogeman go kunci neraka, paham nggih? Jogeman wis buak wae. Coba tenan sing betul kunci neraka. Lah kudune ra iso mlebu, ora nggo kuncine kok. Mulane kula nak maca hadis nangis. Miftahul jannah la ilaha illallah. Cek apike pangeran, cek apike kanjeng Nabi. Wong kuncine swarga kok didudono. Kuncine neraka, masyaallah lakal hamdu ya Allah, jenengan jen sae tenan. Kulo kan beda jenengan maca niku kan biasa. Pancen ora ulama, wong ora ulama iku beda mek ulama, perasaane beda. Ayo wong kunci kok ditutup. Man kula nanti ditakoki guru SD kurang ajar tenan waduh tenan. Ada perdebatan di sidang guru SD. Sebagian setuju soal itu dibocorkan saja biar tingkat kelulusan banyak. Kalau lulusnya tidak banyak kan kita malu. Ya sasanawi aliyah kurikulum. Guru-guru itu ngotot, kudu dibocorno. Tujuannya biar tingkat kelulusan tinggi. Bareng debat ora cocok, baru sowan kula. Sing sowan alasane lha ya Gus. Kok iso ujian ra dibocor? Oh ujian mungkar nakir dibocor kiai kok iki ujian nasional ora. Kula niku ora nyangka nek ana wong nakal ngoten niku ora nyangka. Lah ya lho Gus, wong ujian akhirat ujiane mungkar nakir marbuka ora dibocorno para kiai lho Gus. Kok iki trimo barang donya ora oleh apa? Dibocor. Oh insyaallah Gusti kok iso untuk pertanyaan ngene. Cara sampean piye? Aku mau guya aku Yus. Wah, jare kepala SD deh. Baru aku wong sarap. Ya kula yo piye? Kula sebagai nurani kiai ya udah cocok asli. Dari alasannya masuk akal. Tak anggap sing ide iku ya cerdas. Umpama Gus. Ujian mungkar nakir larangan yakin ya. Kiai-kiai ditutuki mungkar nakir. Piye iku kriminal bocorno apa? Soal. Pas. Kulo nu tak pikir kok ono wong mikir kok ono. Ono ya iki ya Allah. Iso tok ono iku piye? Nggih semenjak umat Nabi ono sing cerdas model ngono-ngono iku ya. Cara sampean piye? Cara. Napa angsal napa dicekel polisi? Mboten nak sampean muni haram jelas aja lah, bandingane wae lho perkarane napa. Ujiane mungkar nakir iso dibocor. Sing bocorno masal misalnya tiap kiai pidato kan cerita. Kemudian mudin malah bocor pas hari H. Ya pas hari H rak muni ida salakal malakani ngene-ngene fa marufuka fakul. Rabbi Allah, wa nabiuka itu malah buat orang pas hari H, malah pas hari tenang itu malah. Itu cara malaikat 2 cm itu duduk tenan mudin. Iya, tak teka-teki jadi bocor. Wah, repot. Ya bolak-balik ijek lumayan. Piye-piye ana bahasane Allah, bahasane asal. Wong Yahudi cek muni lan sebuti jenenge kita ini ndak bakal masuk neraka illa ayyamam matu. Cek muni wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Mereka di Nabi nate duka mbek tiyang Yahudi. Sampeyan aku mlebu neraka mau 40 dina, Mak. Lah kok mau sedih lho? Ya mergo bapak-bapakku dhisik salah nyembah kuda itu 40 dina. Baru ku ya wis murni tauhid kita ya mau 40 dina.
Bariku mbok genti kowe sak sahabat. Kanjeng Nabi terus juga wah lah nakhluqu fiha. Demi pangeran ora bakal ngenteni kene neraka. Kowe udah neraka selawase ra 40 apa dina. Tapi piye-piye bahasane ijek neraka swarga. Padha-padha yakin anane neraka. Nah mbek komunis, bantah-bantahane piye? Neraka iku apa? Waduh konol kan bantah-bantahane. Iya kan? Luwih ruwet kan cara bantah-bantahan wong komunis. Ora percaya min aslin nar, min asli din ora percaya. Ketika mana kowe debat mbek wong gajah sikile pira ini sik lumayan dan debat apa gajah iku ono. Lah kira-kira gambarane ngono kan luwih ngeri to. Paham nggih? Wong komunis paham sampean ono. Apa swarga neraka iku ono. Nah, kita mbek wong Kristen kan bantah-bantahane cara wong Kristen ruhin mlebu neraka. Jare ruhin wong Kristen mlebu neraka, bakasane kan neraka iku jek ono. Gajah lemu gajah iku kuru kan cek lumayan. Padha-padha yakin ana gajah. Wong komunis ora. Mosok gajah iku ana. Wah, fatal kan terus. Paham kalau maksud. Mane kula setuju mek karangane napa Irsyadus Sari. Kalau Quran ngritik Yahudi Nasrani, jangan Anda berpikir bahwa Quran tidak anti faham ateisme, faham napa komunisme. Karena saking eleke sehingga gak dibahas, ora dikritik. Mergo gak mlebu level khilaf, level yang perlu diperbandingkan. Parah soalnis, wis parah. Pak itu coba pinter, awas. Fa'wa kana mongko paring wahyu ingsun ila Musa maring Musa anid biasa kal hajar. Anis nek lakukan idrib mukula sira biasa kaklan tongkat sira al hajaro ing al bahra ing napa? Apa jenenge? Skor. Mbok segara apa? Laut apa napa jenenge? Apa nak darani? Sing antarane segara mbek selat. Ana jare wong modern saiki iku ora segara mok selat dadi nglangkaine gampang. Nak segara parani tambah adoh. Cara kula lah ya setuju, pancen kula nate delok ya selat. Mergo piye wae kecelok bar ketungkep kebuka iku Nabi Musa iso ngliwati. Lah nek segara tenan rono tambah gunung kidul tambah rono ketemu Nyiloro kidul tambah repot kok. Lho lah iya sing mungkin pancen selat, ya senajan tone segara iku selat. Mergo iso diliwati, ya ana segarane tapi iso misale segara tenan. Misale Nabi Musa nutuk ngerti? Parang trite, wis nyibak. Terus dia nerono terus lah beda ndi. Masuk Firaun wis mlebu, dia larut iso metu ra barbar. Ya ora. Sampai morondi. Paham maksud? Dadi ngono ya ono lama dakekno ora iku ya ora segara ya bangsa salat ngono ae. Mulane kula nu bingung dijak ning Jeddah jak ndol laut merah. Nang Musa liwat kene terus laut tenan waduh terus tok ndi. Kan ora barbar ya. Lah nek selat ana bare, misale selat kan paling 5 kilo persegi napa 6 kilo persegi ra. Cara gone nglamno Firaun wis cukup, cara sing liwati ya urung kesel, paham nggih. Wis tok ngono ae. Mane Nabi Musa iku reaksi ning Gunung Kidul repot tenan nak nyebak. Kebuka terus mlayu rono. Dinteni nglangkai itu ndi? Nu batese pundi? Australia napa? Pundi? Pundi? Wah, Amerika. Australia. Kalau di konco anak sekolah di Australia, anak kulo nu sekolah terus wetane Surabaya, masuk beli sekolah di Australia. Jadi bakar ning ngene yo segara tapi ora. Cara sampean wis wae bangsa ngono iku lah pokoke. Jelas ora segara kidul ngono ae ane tribasa kalau apa? Segara kidul berarti tutuk buat anu mlebu Nabi Musa lah ora iso metu-metu iki piye. Gelem ra gelem kudu muter. Nah muter iso badan simo meneh kan. Mbok syukuran ruwatan wah. Malah sirik malah repot. Mosok ruwatan dihukumi napa? Sirik malah repot. Adem titik. Paham gitu, terus wonten mawon ulama sing darani bakar teng mriki nggih semacam napa? Salah. Nggih nyatane nggih kula nate delok giune nggih semacam niku. Nggih ngoten niku. Cuma nggih salat tenan nggih berkilo-kilo ora kok terus kados dano gitu ngoten. Cara kowe nyemplung nggih mati lah tak jamin. Fan fala mongko dadi kasibak apa bakar? Andi drib biasa kal bakar. Fan fala mongko dadi kasibak dadi kabuka apa bakar? Fan sakko. Mongko kapecah apa bakar isna asyara hale dadi 12 apane firokon apane
napa jenenge pecah-pecahane. Fakana mongko ana sapa kulo firkin, fakana mongko ana apa kulo firkin saben-saben pecahan iku katodil azim kaya gunung sing dhuwur. Ya mergo banyune tersibak akhirnya kan munggah ning pinggire. Jadi seru lah. Mane sampean kok urip saiki ada malah delok seru. Katodil azim kaya dene gunung sing dhuwur. Maksudnya kan karena tersibak banyune iku munggah. Nggih sama delok film Kristen filme nggih ngoten niku, film Yahudi nggih ngoten niku, versi Quran nggih. Ngoten niku. Sama-sama ana cerita Nabi Musa di keramat menyibak napa? Sekor. Lah nek wong Kristen, wong napa komunis. Wis ora percaya. Iki cerita apa ya? Moro repot. Ail Jabari tegese gunung Ad-Dhofmi kan gedhe. Bena kang ing andalem antarane ikilah isne asara firokan utawa bena kang iku ing dalam antarane at-taudil azim masaliku te pira-pira dalan. Salaku kang ngambah sapa umat Nabi Musa ha ing masalik. Lam yaptalla kang ora dadi teles minha saking ikilah bahar apa surujur rokib apa pelanane utawa napa surut niku pakaiane jaran mriki napa nan pelanane kuda wala labiduhu lan napa jenenge sing dinggo niku lho mandu lho apa jenenge tampare napa kendaline mulai cilik kula biasa bahasa Arab dadi mana Jawa ora pati tapi kula nek maca kitab niku paham maksudnya piye tapi nek jawabno malah bingung. Nah, sampean roh Jawane ora Arabe. Dadi walian. Ya ora apa-apa pokoke ana roh salah sitok, aja ora roh kabeh. Wa aslafna lan marekno ingsun ekorna tegese marekno ingsun sama ing dalem kono-kono pandeganan gunaka ing dalem kono-kono panggonan al-akhirina ing kelompok sing liya Firaun tegese Firaun qarrabna sama gunaka al-akhirin wa qaum lan kaum Firaun. Dadi kaum Firaun diprovokasi supaya mlebu. Tapi pangeran gawe sunnah ora ngono iku tok. Kabeh ulama cerita, pokoknya kabeh sunai pangeran rasional. Jadi kok cerita Arya Penangsang, Jibril itu Fir'aun itu terpelajar bareng roh Nabi Musa di mukjizat itu udah ini sadar, wah ini di luar kapasitas saya pastikan berhenti. Jadi Fir'aun itu yakin berhenti ning Sahil al-Bakhri ning nopo pantai. Mergo dekne roh, ini sudah tidak mungkin, ini mukjizat, saya tidak bisa ngelawan ini. Udane Fir'aun itu lanang, Jibril pinter. Jibril sebuah piye ceritane oleh tuku jaran ning Dirar roh pokoke. Wae Jibril numpak jaran wedok ngono, paham nggih? Jaran wedok mesine sing ayu kan. Oh, jaran wedok ning ngarepe pas jarane. Gak terkendali jarane iso. Fir'aun mecah. Jibril terus bare ketungkep nih. Ya kok cerita Arya Penangsang besok Sutawijaya tadi sing bayar kan lho. Ini wak ngoten, jadi Arya Penangsang cek sekti nak gak ngliwati kali. Tapi diprovokasi jarane Arya Penangsang lanang, musuhe numpak jaran. Itu akhirnya ra terkendali. Kok rugen rondo kan gak. Ya wis. Wis ngono, dadi ku pangeran di sunah ngono. Ngene nek ora jaran wedok hati-hati, suwe-suwe kayak wong lanang. Kula roh kiai keramat ku sitok terus wonten ora usah tak sebutno pondok, ada sebuah pondok iku pondoke ora ana pelaturane. Ya pancen kiai ana kramate. Walhasil saking ora ana pelaturane niku kiai niku zuhud terus ora santrine mbok mulang ora mulang, pokoke mulang tok ora ana pelaturan. Santri harus menjaga nama baik di dalam pondok maupun di luar pondok. Santri keluar pondok harus pakai peci ini Pak pondok-pondok ini mboten tenan. Walhasil di antara santri ono sing ngambung perawan. Di depan umum pokoke mbok santri berdua mestine. Akhirnya sampai dilapor lurah. Ono lurah sidang sing salah ndi. Ya mestine wong sak kampung sepakat salah santrine to nggih wong karuan santri kok ngambung. Oh, menawa ya santrine kok menawa kaya rugen ra tau, tak jamin ra tau. Nak nyurati tau kan ya. Lah niku bareng sidang ning pinten? Ning apa jenenge kelurahan. Kiai ini teko. Yo lucu kiai. Kiai ini teko iku yo lucu kiai kok belum salah yo ora ro istihati piye ra. Mau ngene tok teko. Nak cara jenengan ana jaran wedok diculno. Terus dibedak jaran lanang. Sing salah jaran wedok ta jaran lanang. Dadi lala iku bapake cah wedok iku yo salah jarane wedok kok diculno. Lah yo ngene iku. Lha iku bareng-bareng sidang ku bapake cah wedok mek lurah iku kaget. Kok iso ngomong ngono bang. Tapi wis diputusno gak oleh disalahno. Ya wis bar. Nah, ono jaran wedok ucul. Iku dibedak jaran lanang salah ndi salah jaran wedok. Perkara nek kok ucul. Lho delaklah kok muni ngono sing ditakoki bapake cah wedok.
Ya ono kramate. Bareng balik ini pondok bocah ditakzir. Tapi ya tetep ya keramat tenan wis muni ngono lho. Bener di cara. Ya artinya Jibril lah ya duwe teori. Jadi Fir'aun itu aslinya terpelajar dia tidak akan masuk nopo laut. Tapi Jibril numpak jaran wedok. Ning cerita-cerita putih kan. Nah ireng kan gak menarik itu. Karena elek berarti. Itu sayu lah mestine jarane nus. Lah sing ra roh lo tukune ning ndi ra roh. Iku lho terus pokoke akhire Jibril niku beto jaran napa? Wedok. Jarane Firaun gak terkendali masuk. Lah masuk Firaun dianggap instruksi kan oleh pasukannya kan panutan mlebu kabeh. Mlebu kabeh didelok Jibril kok wis entek Musa pas wayahe naik napa? Darat. Naik darat wis pokoke mulai naik darat. Ya pun terus ditungkep. Lah mulane kula setuju selat, perkarane ora kebayang. Misalnya pasukan 10.000 kan paling hanya butuh sekian kilo untuk selesai kan. Lah nek misale segoro kidul kan wis masuk kabel lah musalah kan gak iso metu, harus sampai Australia kan. Wah, itu kan gak kebayang kan. Nah, mulane peristiwa itu pasti tidak di sini, pasti di sana, di selat itu. Kok nak mriki metune kangelan kan wis kangelan gitu. Wa aslafna tamal akhirin. Hatta salaku singgo ngambah sapa Fir'aun wa qaum masalikahum ing dalan sing tau diambah Musa wa qaumi. Wa anjena lan nyelamet ingsun Musa manan wong ma'ahu kang sertane Musa ajmaina khalis kabehane kabeh. Bi ikhrajihim kelawan ngetokno Musa lan qaumi minal bahri sange segara ala hayatihi ing atase keadaane Musa utawa keadaane Bakhr al-mazkurati kang disebut utawa ala hayatihi ing atase bi ikhrajihim minal bahri ala hayatihi al-mazkurah. Yang atasnya keadaan Bakhr gitu, tapi nopo lah. Untuk matkur wow, mengun al-matkur akan disebut. Semua akhrok nama konin dalam ingsun al-akhirin yang kelompok sing liya manane Firaun atau si Firaun wa qaumi lan qaumi Firaun. Utawa Firaun wa qaumahu lan qaumi Firaun. Bi idbakil Bakhri kelawan nungkepno segara alaihi mengatasi Firaun wa qaumi. Lama tamas mangsane sempurna apa dukhuluhum mlebune Firaun wa qaumi fil Bakhri ing dalam segara. Wa khuruji Israil lan metune Bani Israil minggu saking segara. Jadi pas bangsa Israel keluar, pas Firaun sakbalane bener-bener wis mlebu napa? Segara. Lah muga santri Nabi Musa kececer sitok ngono ya repot wis. Ya tapi wis ngene iku wis ora ngarep. Wae walhasil sampean kudu yakin nah iki mukjizat ngene-ngene. Tapi apapun mukjizatnya Nabi Musa niku jek hebat lan mukjizat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkarane dawuh ulama, tongkate Nabi Musa saiki mau dadi tontonan ning Turki. Teng Turki ku wong sik iso ndelok tongkate Musa. Iku wae sik ana sing mamang asli ta ora. Misale asli sing nganggo wis ra iso. Dadi wis entek. Beda mek mukjizate Quran. Wong kafir nganti saiki tetep neliti Quran. Nggih kathah sing barokah neliti Quran dadi masuk napa? Wong Islam kita tambah iman yang berbaca Quran. Mane mukjizat iku atuk Quran. Mergo abadi ila yaumil kiamah. Bahkan nunggoni jenengan ngantos ke akhirat. Lan disebut Allah mas'alil Quran ala fid dunya qarina fil qabri nabo munisa wa ala sirati nura wa minan nari sitra wa hijab. Dadi Quran baturi kula jenengan ngantos akhir. Tapi gini wow, Quran sing selain dihafal disenengi dipelajari. Mari kula bantu jenengan memahami Quran. Piye sebagian Quran itu bukan urusan tilawah tapi urusan tadab. Mane jare Sayyidina Umar pas Kanjeng Nabi wis intaqala ila rafiqil ala. Wis kapundhut niku ndhawuhi Kanjeng Nabi ku lucu. Kabeh nabi dinyek. Nak Musa saged segara disibak terus kaum Bani Israil terus do selamat. Niku jek sepele ya Rasulullah. Piye-piye niku mun mboten kena didelok. Mun bar ceritane wis napa? Tapi mujizat jenengan abadi ila yaumil kiamat. Nak Isa iso nguripno wong mati, piye-piye jenazah iku utok, akeh tunggale barang utok jek urip. Tapi jenengan saged nguripno daging sing wis dikunyah-kunyah. Mergo wong Yahudi niku wonten sampel wedhus diracuni. Dihadiahno ning Kanjeng Nabi Muhammad. Bareng Nabi badhe dahar ngendikani dira wau sampel wau la takulni fa inni mas'uma. Ya Rasulullah jenengan ampun mangan kula niku mun dira.
Wis wedhus, wis diketok, wis dibakar iso omong. Lah nek Isa jenazah jek utuh. Dadi luwih gampang cara urip. Dadi Sayyidina Umar muji Nabi tapi Nabi liyane dikritik. Mergo diperbandingno mek mujizate Kanjeng. Dadi dene cerita kelebihane Kanjeng Nabi. Sing repot terakhir Nabi Nuh paling sakit. Nabi Nuh itu nggih nabi. Ndak wae 950 tahun sing iman mung 80. Gitu nggih Nabi Nuh niku fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina. Wis ndak wae 950 tahun sing mukmin muk jenengan dakwah muk 23 tahun. Sakniki umat jenengan mun ratusan ribu. Dadi mboten bandingane jenengan ben Nabi sinten. Ngomong ae pokoke Nabi liyane seloro tenan, loro kabeh. Iku dadi nunjukno nak sahabate Kanjeng Nabi iku setingkat nabine Bani Israil. Mulane agama iki ora usah ditunggoni nabi, cukup ditunggoni sahabat, tabiin sampai ditunggoni napa ulama. Perkarane mukjizate nabi ku ngawal ila yaumil. Umpama ke umat Nabi Musa repot. Golek tongkat sitok oyo-oyoan bareng mbok kuwe tetep ora mandi. Al-Qur'an tetep mandi. Semua waki aram lara di semacam-macam. Kados kula niku roe ilmune, nggih sing neliti ilmune. Sampeyan neliti khasiate semacam-macam. Lha iku ora ora semacam-macam. Penting ku nunggoni ila yaumil bi ikhrajihim lamma tamma inna fi dzalika sa'atan ing dalam kon-kon abe ikhraji fir'aun tegese nanggelamno fir'aun wa qaumi la ayatan iktene dadi ayat ibrotan tegese dadi teladan liman maring wong badhe kang sause kabeh wa makana lan ora ana sapa aksaruhum akeh-akeh wong akeh mukminin mukmin kabeh bila iklan Allah ela mukmin tegese ora iman mungkin saking kaum Firaun sapa wiru Asia dadi wis ro ayat ngono kaum Firaun sing ra iman akeh sing iman mu Asia imraatu Firaun wis pangeran yo aneh wong liya kabeh ra iman tapi bojone Firaun malah apa iman wa Hizkil lan Hizkil mukminu ali Firaun engko maksud iki ora jenenge modal ora KTP ne jenenge Hizkil bojone Firaun jenenge napa Asia. Ana akeh jeneng Asia niru bojone sinten? Firaun. Bahaya. Bojone kiai ra ditiru bojone apa? Firaun. Ana kadang bojone kiai ra kena ditiru. Lumayan bojone Firaun kena ditiru. Perkarane Asia itu idola. Padahal bojone sinten? Firaun. Wa Hizkil lan Hizkil mukminu ali Firaun. Wa Maryam lan Maryam. Maryam bintuna Musa iku anake wong wedok tuwek jenenge Musa Allah tikang dalat kang nunjukna sapa Namus ala idham Yusuf ing atase balunge Nabi Yusuf alaihi salam. Jadi kula critani nggih, terus critane ulama-ulama ngeten nggih. Nabi Yusuf itu kan nabi sedurunge Nabi Musa jauh. Dan pemimpinnya juga Firaun. Kamu catat pemimpin zaman Nabi Yusuf nggih jenenge napa? Jadi Firaun itu nama gelar. Nama napa? Gelar. Pokoke tiap angkatan penguasa Mesir jenenge sinten? Firaun. Jadi Firaunnya Yusuf itu beda dengan Firaunnya sinten? Musa. Walhasil Nabi Musa pas sampai di Tih itu bingung, nggak bisa keluar sama sekali, nggak bisa keluar. Terus Jibril dawuh, sa Musa itu ora bakal iso ning Bani Israel ning Palestina, posisi ning Mesir, ya. Posisi teng pundi Mesir. Nabi Yusuf ora kabudute teng pundi Mesir. Nah, Nabi Yusuf pak tiyang Palestina, tapi kan jadi raja teng pundi Mesir. Kawin Zulaikha niku sing ayu niku sing rondo ayu niku, macam-macam ya. Walhasil terus kabudut yang Mesir. Nabi Yusuf ini ndonga, ya Allah, saya ingin jenazah saya dimakamkan dekat bapak-bapak saya. Berarti Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Padahal Yakub, Ishak, Ibrahim pun kadung teng Hebron teng pundi Palestina, teng Israel lah. Muni sajane cara bahasa internasional teng Israel. Tapi kan kita tidak ngaku Israel, berarti muni napa? Palestina. Ya repot lan kula ngomong tak bulan baleni berkane nak muni Palestina de facto iku milik Israel, nak muni Israel kita orang ngakoni Israel. Pokoknya nang kono, mana bener nganggo domir pokoknya nang kono. Walhasil Musa ini nabi yang junior. Akhirnya Nabi, malaikat Jibril dawuh, "Sakowe ora iso metu mara Palestina sedurunge nggawa jenazah Nabi Yusuf." Mergo Nabi Yusuf iku wong sing wasiat gak kepengin disarekno teng pundi Mesir. Lah sing roh sinten Gusti? Sing roh iku wong wedok tuwek jenenge Musa. Goleki ketemu. Bareng ketemu
Dulini ala kubri Musa. Kula niku dudono kuburane, ya kuburane sinten? Duluni ala kubri. Dulini ala kubri napa? Yusuf. Mboten. Kowe yo apa wae tak kei, emas apa wae tak kei, sementing mbok dudono. Mboten, perjanjiannya harus jelas. Napa? Ana ma'aka fil jannah. Kompensasine kula mesti mlebu swarga bareng jenengan. Nah mboten purun. Wah, Nabi Musa ngodak katek, gak jawab-jawab dekne rada gelo perkara. Musa kan sensitif. Akhirnya Mbak Allah didhawuhi, iya nih Musa ngono kok repot. Akhirnya Nabi Musa muni, yo sekaya ambek aku ning swarga. Bojok ngawin ora ya roh pokoke itu. Ora ana terusane cerita iku. Akhirnya didudono fi qa'rin nil. Dadi tenggene niku ana mustangqaul ma. Dadi delalan ning kawasan situ rada mustangqaul ma, wae bahasa Arabe mustangqaul ma. Ana tempat sing rada terpisah kok air iki. Terus dibupuk ben Nabi Musa. Semua riwayat mengatakan peti jenazah itu dipikul Nabi Musa piyambak sebagai penghormatan teng Nabi Yusuf. Mulane teng Hebron niku wonten makome Nabi Yusuf, Nabi Yakub, Nabi Ishak, Nabi sinten Ibrahim. Padahal Nabi Yusuf niku pernah kuasa teng Mesir. Mergo era Nabi Musa sausé Musa wangsul teng Palestina niku jenazah Nabi Yusuf dipindah. Lha iku mulane kiye-kiye didalil mindah jenazah iku oleh. Asal kowe gak isin. Karena isin mbah mes protokol kabeh kan dalem mencama. Dari nono sengketa kiai dipindah, putu-putune semangat, perkorone tanah sengketa. Bareng ono kiai dia ngandani, yo nak jenazah bamu toh kowe ra isin, lan nek wis ra toh apa akhir isin. Akhire putu, wis ra usah wae demen isin. Tapi sakjane oleh. Piye-piye ono cerita Nabi Yusuf dipindah saking pundi? Mesir. Jadi ilmu wae, tapi nak fatwane fuqaha sakniki mboten angsal. Mergo mayit itu merasa sakit kayak sakitnya orang hidup. Tapi piye-piye fakta sejarah mengatakan begini, Musa niku duwe kompensasi allati dalat ala idami napa Yusuf. Walhasil Nabi Yusuf niku kuburane dipindah kalian Nabi sinten? Musa. Berarti menunjukno pindah kuburan niku napa? Angsal. Tapi angsal bukan berarti napa tuntutan utawi syariat. Ngono kuburane bapak mbok pindahi mbok kholi dhewe-dhewe pinggir musala ora ya soal nek sing wis kadung ya ampun ngoten mawon. Terus niki bukti nak napa mindah kuburan niku napa ya tentu ora ana syariat. Mane kula bertakoki tiyang Gus ada kuburan pinggir jalan kemudian kebutuhan negara jalan itu harus jadi jalan piye hukumnya? Boleh ndak mindah kuburan? Apa boleh dibiarkan saja atau dekne ning akhirat mosok kepelindes tronton kroso? Nah, cara kula nu ora usah dijawab pertanyaan ngono ora usah mbok jawab. Nak mbok jawab oleh negara kadang kurang ajar kok ora ono dalan liya kuburan-kuburan diabrak. Tapi mbok jawab ora oleh. Ya nyatane kadang mendesak tenan. Lha karo dene ngono ditakokno ora usah takokno. Soale pertanyaan mergo ngeten iki pikiran kula sederhana. Kula nate didhawuhi Bapak. Wong kepengin ngukumi hak iku perkarane ora terkait. Angger terkait wis ora kepengin ngukumi, wis mesti duwe keputusan pakem. Artinya ngeten lho, misalnya yang di kuburan itu bapak kamu atau mbah kamu, kowe ora gak mempertimbangkan fikih, mesti muni ra oleh. Ki ana mungkin oleh mergo ora mbah ora bapakmu. Mulane degeman hak ngukumi wong, wis wae jenenge hukum perkarane perkara terkait kowe, terkait amriyah. Paham sih kalau maksudnya. Jadi mulane ana fasul masail iku ya oleh nggo ilmu tapi ora usah tenanan biasa. Engko nek tenanan iku mesti ke semangat mergo ngukumi wong. Ya coba kalau itu diri kita. Mane bener iku. Ana kiai mulai te, wah ya maghrib wong ndang perapatan ora agama ta ora tonom kene nakal-nakal. Suatu saat sepuh dikutu. Niku wonten putune jenengan Gusti sepurane jenengan sing ageng. Iya karepe wingi ngomong ngamuk saiki ngene. Perkarane saiki ana apa? Ana putu. Mane wong ora oleh sok. Kowe apal Quran gedhe wong ora ngapal Quran. Sampeyan nek anak merapal lagi krasa. Kowe sugih gedhe melarat sampeyan anak melarat. Padha kowe saiki seneng wayo mungkin ae mergo lagi di nafsu. Nek ki anak wedok dirabi wong. Sekrungu mantu wayo. Pokoke anggere bangsa kena korban keluarga wis milih ora ngajar mantu elek. Ya semua. Mulane iki kearifan riyen bapak sering ngandani kula. Wong bakas hukum semangat ku nek ora terkait mbek awake. Nek terkait awake dhewe wis bener pangeran anggo club. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillahi syuhada'a bil qisti walau
ala anfusikum awil walidaini wal aqrab. Kowe nek wani ngukumi yo bayangno umpama sing rugi walau ala anfusikum ala maknane ngrugekno. Beranikah kamu berbuat adil ketika korban hukum itu diri Anda sendiri? Meriang wae bangsa. Wong kudu tahajud. Wong Islam ora tahajud bangkune apa? Barang mulai yang paling ora tahajud itu bojone mbek anake mulai meriang. Suatu saat dia dhewe mulai aras-arasan. Mulai mikir, lha apa aku wajib-wajib. Wis bener kok Kanjeng Nabi, wong anggar sunat ya. Tahajud ora wajib. Ora wajib ora usah lakoni. Nek pengen lakoni ya nglakoni iku nafilatal lak. Iku dadi bonus kanggo. Dadi Quran nang Islam wa minal laili fatahajjat bihi nafilat. Alat ikang dalat kang nunjukna sapa Musa ala idam Yusuf alaihis salam. Tapi wae njuk opah napa? Swarga. Kompensasine napa? Swarga. Wa inna rabbaka lan satune pangeran sira lagu ayat dene uti rabbuka wa al-azizu dat sing menang. Fantaku mongko nyiksa sapa wa ta'ala minal kafirin sing pira-pira kafir bi ikhrajihim kelan nenggelamno kafirin maksudnya kafirin Firaun ar-rahim kang welas bil mukminina kelan pira-pira mukmin buktine fa'an jaru mongko nyelametno sapa wa ta'ala hum ing mukminin yaiku napa Musa wa qomah minal gharqi to minal gharqi saking tenggelam alam wasfala subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada